yang surga Al-Kautsar niku adalah termasuk pemberian Gusti Allah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepengen kula lan sampean kabeh nginum ning banyu Talaga Al-Kautsar. Sahadate kula lan sampean kabeh rusak. Sahadate kula lan sampean kabeh sampun botal patel. Mangka kula lan sampean kabeh. Yo manut kang medorot ning gorona. Ayo manut kang medorot ning gorona. Mombong anak kang nuduhaken dedalane, mombong anak, mombong anak kang nuduhaken dedalane. Guru nonton kesugihan dunia akhirat. Guru nonton kesugihan dunia akhirat. Yen galama padang aji ning syahadat, yen galama, yen galama padang aji ning syahadat, sebab syahadat ilmune dadi manfaat, sebab syahadat ilmune dadi manfaat, nyelamatakan ning badan dunia akhirat, nyelamatakan, nyelamatakan ning badan dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم وسلم. وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له ساعة ولم يدح فلا يقربن مصلانا عدموا دحاياكم فإن صراطي مطاياكم. صدق الله العظيم.
ingkang mulia Sayyid Kamal Yahya, ingkang mulia Sayyid Muthalib bin Abu Bakar bin Yahya, ingkang mulia para kiai, para ustad, para sesepuh, ingkang mulia para jamaah sedaya. Mangga kulalan sampian kabeh, sesarengan kita belajar manut tumatang aturan guru kulalan sampian kabeh. Kang mana aturan guru kulalan sampian kabeh termasuk dodok dikiran sholat subuh berjamaah sampai nunggu melenonge serengenge, yaniku sholat isrok lan dilanjut kelawan sholat duha. Niki dadosaken tuntunan dumateng kulalan sampian kabeh, agar supaya kulalan sampian kabeh kelawan dituntun dumateng Sayyidi Syekhunal Mukarram niki, kulalan sampian kabeh supadosa manut dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, niki kula kang ajeng baktaken yaniku ayat Al-Kautsar. Gusti Allah dawuh, Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ingkang artosipun, inna setuhune a'tayna sampun nyukani ingsun Gusti Allah kadumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-kautsar, pirang-pirang kenikmatan. Dados Gusti Allah kelawan bener-bener inna setuhune Gusti Allah nyukani dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan pirang-pirang nikmat. Al-Kautsar niku wonten kang pinten-pinten tafsir nerangaken kenikmatan kang sangat luar biasa katahe, kang diantaranya kenikmatan kang dupai dumateng Gusti Allah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad, yaniku kerosulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'anul Karim lan kang akeh pirang-pirang kang dinakaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uga wonten kang nafsiraken nerangaken bahwa Al-Kautsar adalah setunggale bengawan kang wonten dateng suarga. Kang mana bengawan kang dateng suarga mauku rasane kang sangat luar biasa nikmate lamun diinum dumateng kulalan sampean kabeh ning jaman alam ara maksar, maka diinum setegukan beli bakal ngorong selawase. Niku termasuk kenikmatan kang dipai dumateng dumateng Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pengawan kang dateng suarga Al-Kautsar niku adalah termasuk pemberiane Gusti Allah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepengen kulalan sampean kabeh nginum ning banyu talaga Al-Kautsar mau? Yen kepengen kulalan sampean kabeh, ayu belajar, belajar manut dumateng syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun dituntun dumateng guru kulalan sampean kabeh.
para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati. Kang selanjutnya adalah fasalli li rabbika wanhar. Fasalli mangka salata li rabbika, karena Tuhanmu. Kanjeng Nabi disukani pinten-pinten nikmat saking Gusti Allah, maka kongkon gawe syukuran karo Gusti Allah. Fasalli li rabbika, untuk melaksanakan salat. Tanda syukuran dianugerahi pirang-pirang nikmat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, tang termasuk Kanjeng Nabi melaksanakan salat Idul Adha niku. Wanhar, dan berkurbanlah. Tegese berkurban adalah apa kang di laksanakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pepribun korbane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wonten keterangan saking Anas bin Malik radhiyallahu an, setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kebiasaan melaksanakan korban. Kana yudohi bi kabsyaini ma'amlakaini. Kanjeng Nabi melaksanakan biasa korban adalah wedhus gibas loro kang sungue luar biasa lengkap baguse ora cacat karo-karone. Kang karone-karone amlakaini niku termasuk ora nana cacade, termasuk bagus-bagus lan gemuk-gemuk, termasuk rega kang larang, termasuk umur kang wis manjing kanggo waktune korban. Niku kebiasaan Kanjeng Nabi melaksanakan korban, yaniku wedhus loro kang bagus-bagus, kang lemu-lemu, tur kang ora ana cacade. Iku Kanjeng Nabi diterangaken kang mau kang saking Anas bin Malik radhiyallahu an. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, dados kula lan sampeyan kabeh kepengen nginum banyu telaga Kalkausar, maka kula lan sampeyan kabeh kedah manut dumateng syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kang termasuk diperintahaken dumateng pemimpin-pemimpin kula, guru kula lan sampeyan kabeh, kelawan mengikuti syariate Kanjeng Nabi, korbane yaniku kambing wedhus kibas. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, tang ayat selanjutnya, inna syani'aka huwal abtar. Inna setuhune syani'aka, wong kang membenci engkau Nabi, wong kang nyengiti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa utawi dheweke wong kang nyengiti Kanjeng Nabi, al abtaru, wong kang terputus daripada nikmat-nikmat rahmat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, mekatenlah tentang daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, kita kabeh sampun dituntun dumateng Sayyidi Syekhun Al-Mukarram, yaniku tapak kenang laku badan manut rasule ingkang angger suan pegot kula gandule. Gandulana Gusti sinuhun kebon melati, lagi ngelarakan syahadat sejati. Kang mana syahadat sejati niku adalah kulalan sampean kabe ngandel ning Gusti Allah, kongkon ngamalaken segala perintah-perintah Gusti Allah. Kabeh sedaya perintah Gusti Allah, lan uga kudu ninggalaken apa-apa kang wis dilarang dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, kelawan mengikuti syariate
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tang sampun dituntun dumateng guru kulalan sampean kabeh. Sehingga kulalan sampean kabeh yen dituntun kepengen apa? Yen kepengen nginum banyu telaga Kalkausar, yen kepengen nginum banyu telaga Kalkausar, maca syahadat pating telu aja nyasar, maca syahadat pating telu aja nyasar, maca syahadat kaping telu aja nyasar, maca syahadat kaping telu aja blasar. Kulelan sampian kabeh nyasar ta blasar, nyasar kabeh kulelan sampian kabeh. Napa mali kula niki kulelan sampian kabeh ketemu teng jamane jaman saniki, jamane jaman Sayyid Gamal Yahya. Sahadate kulelan sampian kabeh rusak, sahadat ya kulalan sampian kabe sampun botal patel, mangka kulalan sampian kabe amalan-amalan segala kulalan sampian kabe rusak, sedangkan kedah diperbaiki kembali kelawan jadidul Islam bisyahadatain wahasinu imanakum bisyahadatain. Nganyaraker, nganyar-nganyaraken iman Islam kulalan sampian kabeh kelawan ikrar dua kalimat syahadat, yaniku mengikuti teng zamane kulalan sampian kabeh. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, mangga kulalan sampian kabeh sesarengan kembali kepada tuntunan kulalan sampian kabeh kang sampun dituntun dumateng Sayyidi Syekhunal Mukarram. Lir ibarat kulalan sampian kabeh, kabeh amal niku wonten wadai. Umpamane lamonta anak, contone pirang-pirang emas, pirang-pirang inten, pirang-pirang berlian, toli dijokoti selep-selep manjing ning wadah, tapi wadah kulalan sampian kabe bolong, bodol, maka diangkat pos pirang-pirang keutamaan, pirang-pirang kemuliaan, pirang-pirang kebaikan, tapi wadah kulalan sampian kabe rusak, maka beli bakal ketemu karo keutamaan kemuliaan ma. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, sehingga kulalan sampean kabeh perlu perubahan. Ayo batur diroba kita pikire, ayo batur diroba kita pikire, eling Allah kang akeh muji dikire, eling Allah kang akeh muji dikire, ayo batur diroba kelakuane, ayo batur diroba kelakuane, ngaji syahadat saben dina nafakorane, ngaji syahadat
adat sabandina nafakurane ayo batur dirobah kita tinggahe ayo batur dirobah kita tinggahe dawu Rasul aja mang-manggan dolane dawo Rasul aja mang-manggan dolane dahbu Rasul aja mang-manggan dolane ayu batur dirobah kita tingkahe dawu Rasul aja mamang gandulane sebab apa awale agama sing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhire agama sing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yen kepengen agama kulalan sampean kabe agama kang bener-bener diterima dumateng Gusti Allah ayu pada kembali kulalan sampean kabe kelawan jadidul Islam bi syahadatain wahasimu wahasinu imanakum bi syahadatain bareng-bareng kulalan sampean kabe ngaji kembali ngaji syahadat kali kang mana syahadat kali diwacai ping telu kula pilih para sedulur para jamaah ingkang kula hormati niki waktu isra masih 5 menit para jamaah ingkang kula hormati mangga kula terasaken aurade kelawan mau sholawat cangkeme atiye belajar eling karo Gusti Allah Subhanahu wa taala muga-muga kulalan sampean kabeh keduman syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keduman karomat barokah sing sayyidi syekhunal mukarram pemimpin kulalan sampean kabeh innallaha wa malaikatahu